Pak Seno. Loh, niku Mas Bagong pun kalih Mbak Cangi. Mbak Mbok kali lho. Lah niku ramong. Nih, Kun Sewu, niku Kun Sewu kose. Gorono. Niku ramong kulit mati sing kulit urip mati lho, Pak. Manutna ya apa iki gawe giris wong. Medene. Kula padha niku lho. Niku ramong simbolis niki kasunyatan lho. Lunga ora? Utak. Niku ora tapuk sandal. Niku ramong simbolis. Lunga ora? Piye ta, Lek? Nyun sewu Pak Seno napa nek kula kuwi leteking menungsa ngono kuwi apa pengen nyaket men rumaket lek kekadangan kok kesangeten lho penyang niku. Kok bilani ora? Sirahe tak lunasi to. Pak Seno. Sapa kaya ya ampun. Kapan sanget kalih panjenengan? Nggih, lah dangu mboten pinake niku kaya rasane Lek. Apa ki jane Pak Seno jane mung nyoba aku ki mentalku gampang mundur apa ora ngono ya. Tak coba balani pisan kan yo. Ora ngomong ket mau. Wah, uduk. Pak Seno, kula dangu wonten wilayah Jawa Timur dangu mboten penanggih panjenengan. Nyun sewu. Nyun sewu. Menika menapa to menika? Aswandene hak jeb. Pak Seno. Ora mah ayo. Gelem. Kowe mesti kaget ngeruh iki. Mergane nggonamu ming semene. Maksud kula niku men kami dramanipun pikantuk menika sampun lho. Tok dede karep kula niku mboten mung kulit mati ning menungsane ngoten wong-wongane niku ya wonten chemistry-nipun ngaten. Ora chemistry nah. Mungkin nek pun kuliten pecekeco kok, Pak. Aku tratapan tenan lho kowe mara ki. Refleks lah ku ngadeg kok. Oh niku Mas Petro ndak glagepen niku mengke. Tro dicolke, Tro. Rong entek. Gila.